spesial kanggo wong siwalan kabeh. Semoga berbahagia hari ini. Kanggo majikan. Majikan. Rosin. Iya, Bapak Rosin. Mama. Bob Music. Oh,
terus. Majikan Lana, majikan Lana, majikan Lana terus. Wis gulsun tiga melana, wis berjuang di sia-sia. Jalanan hati jalanan, si ikhlas ini berkisar. Majikan Ome, majik maning karena Bingkis kan kongsi walang kafe. Majikan Lana, majikan Lana, majikan Lana. Si demen si sayang mungkin si dari kita langgar rasa. Bukan cuma balenan mati ada ngelarani. Oh, Bodun bayar 1.000. Enak banget. Ayo, tanggung jawab, Bu. Ayo. Ayo. Ya mong kita pengen bisa wedi sampean sing gede. Iya. Eh, wong uyu ning wong uyu ning WC umum be ana bayar. Bayar. Sing uyu ning mong ku mau bodun. Ya wis pene 2.000, 2.000. Ayo, 2.000. Bodun ya, bodun ya. 2.000 lumayan kanggo tuku es. Sampean mangke, Bu. Mimie Depi sing duwe Taiwan ya, Mas Ojo. Mimi Debi sing duwe Taiwan je Mas. Mimi Debi pengen disebut pengen disenggol je Mas Ojo. Mimi Debi Mimi Debi sing duwe Taiwan.
Bos Citra sing paling eman majikan nom go ningan. Tetep demen ayo, ayo lagune tetep demen yo. Oh, tetep demen lagune. Aduh. Ajar pokoke mah. Ajar terus. Kin sing jaluk ki majikan nom. Sing duwe Hong Kong kuno Mas. Entas balik sing desa Ong-ong. Kok. Masih kicis-kicis. Masih anyaran. Bakal Hong Kong kok duit ya ku nganggone duit. Anu. Nganggo ringgit kuno. Dolar ora. Nganggo ringgit. Dolar ya Hong Kong mah. Ringgit. Dolar, dolar Hong Kong mendingan. Mene sing bos Hong Kong. Nok naya, nok naya. Ede. Kun gorene nok naya kuno. Nos bae lamun beli marak mene tak parki dewek ki nok naya. Nok naya. Gua yang temen saweran ya ora marak-marak nok naya. Desa bugel kaline butek bocah prigel mambune apek. Iku kaya tukang tamborin mambune apek. Kaya si botak ki. Apek mambune. Ngomong apa? Wong tegal lurus. Abang-abang kacang ketele klambi abang gede udele singgonon kuno. Ayo lagune sing disuwun saking majikan nom. Ya ya ya. Nok naya bari bos Hong Kong. Bos Hong Kong. Sing disuwun lagu ini pun tetap demen. Apa? Sapa, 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 sapa. Bos Hong Kong majikan
goyang, bukan goyang. Ini majikan ada kita sampai goyang, kayak apa goyangnya? Kurang bisa goyang nih, Kang. Oh, entah bisa goyang. Entah bisa goyang, entah bisa goyang. Entah bisa goyang, orang arti kita ngomong Sunda. Bos gak goreng, sing laris-laris dagangane, akar rezekine, sing lemu, lemu awake, sing lemu duite, sing lemu jodone, sing lemu pada baik, si, di kan harap mandi meneng. Luar kormodon. Enda harap gak boleh goreng, obengi. Gimana lagunya apa? Naon lagu naon, ya, ngerti kalau mau Sunda ki. Stik-stik mungku senaon naon. Hei, duda pirang anak ki. Duda pirang. Terus ninggalan
nembang di kafe gak? Bisa, adik. Kinsing request lagunya sok nembang dewek ku, terpaksa pisah. Bisa nembang di TikTok mendingan. Sejene bae sih muda tia lagune. Ika Bositra apa aja Bositra lagunya? Ikan dalam kolam? Nerima Lara? Oh, Nerima Lara. Oke, siap. Oke. Pengennya sing lara-laraan baik. Bakal wong lanang selalu kelas lara. Ya boleh, sunat maning. Gini nganan. Kamberan pindo nanggep organe Mas Bob maning. Bintang namanya mau celaning. Sing duwe bos Citra. Ya boleh. Ini merupakan sebuah lagu teranyar dari saya di tahun 2023. Judulnya adalah Nerima Lara. Spesial kanggo Nok Umi Minangka sing duwe bos S Tape. Ya boleh. Ojol. Eh. Ojol. Dalam. Ning kene mau duduk Kang Bob. Kang Hasan. Kang Hasan. Ora weruun. Digawe wirang konon. Oh, salah. Oh. Oh, salah. Digawe wirang ya. Sayo digawe wirang dingin. Baik. Baik, permintaan dari keluarga besar Sohibul Hajar. Terima Lareta skin ya. Anda sing jaluk digawe wirang dingin dengan karo bos sega gorengnya soke nanjak maning ya boleh ga kambiran awaknya sana gering hedeh ya iya bakal joget bahkan gerak tubuh ya ku gerakan lemaknya kebakar iya sehat sehat bakal kebakar ku rambutnya melu kebakar toli gering maning wirang berarti dia mandingan Kartini ke lagu-lagu bengen ya boleh yang punya Hongkong spesial bos sakit
pane pikirin bisa apa. Spesial kagum si Walang. Majikan Nom, majikan Nom, hajar abang kendang, oh, hajar kau turang barek. Mungkin bagi sirah banyu mata kita orang berarti apa apa. Jajakan di posisi bos Citra Rogoan. Spesial, Kanggo.
Bunda Tia, Mas Tommy, sing duwe bos estafet. Bos Citra terus. Nok naya, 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 nok na